Tuku sepeda anyar maneh rek. Anyar. Mari tuku mobil tuku maneh. sepeda nomor wis ana loro tuku. Iya, rezeki lancar kadung. Allah. Mbok tuku mas-masan po ose. Gelang kalung. Aku ku ya wis duwe gelang kalung. Lah gak digawe ngono. Ya wis duwe. Sama tak simpen, tak singgakno. Lah apa tak gawe kabeh kok samane aku pamer. Lah apa ngene inceng-inceng iki tuku cash iki aku gak kredit. Kredit paling Cash didelok lho. Saiki lho mari tuku mobil winginane saiki tuku sepeda ya kredit iki rupane. Mari tuku cash kabeh. Tuku cash berarti kan ya bancaan. Iya, enggak wis kene kan dikai ta? Enggak. Mari bancane gak tetep ta. Yo wong wong aku gak nampa. Wong sampe dhewe lek bancaan aku gak tau dikeki kok aku gak sampe lek aku bancaan ben gak tau no omah ya yo. Iya, mosok kok tak cendelno dijogo kucing. Bancaan sampean lho gak tau tutuk nang aku. Aku lek ngekeki bacaan iku rata tak dumi tangga-tangga kabeh. Kok cek julite temen nek nduk aku. Ngono ya digawe status. Paling ya. Iya. Digawe status tapi gak dikek bancaan. Sampai anak lek bancaan gak tau ngekeki aku. Kok kabeh sampe njaluk bancaane aku tok. Aku lek bancaan tak dum rata. Iya wis.